Halo guys, jangan lupa like dan subscribe channelnya Edi Nyemuk. Jangan lupa ya. Kita anggaparaken tlatah ing negari Ngasem Sari, negari kang panjang kunjung pasir ukir gebari pahloh dinawi. Panjang uskarane dawa kunjung dhuwur, dawa jajane dhuwur pangaribawane. Pasir samudra ukir gunung, panggeraken ing patoyan ngerengaken ing gunung-gunung. Kita sinaosa negari alit, negari ing Ngasem Sari. Para warga para kadang anggenipun sami gumreg cancut taliwondo gatan boten kawon kaliyan negari ingkang ageng-ageng. Ayo kanca padha baris, ayo kanca ayo kanca ayo Amen.
Ayo
awas wah hai su ot wah hai hai wah ot wah ayo wah hai hai Belum papat hanya kacakan asal paketan kadadan sambutan asal masa masa pocah kasuraya awas ya Ayo,
Ayo, hết rồi, hết rồi, hết ing sisih kidul tanah Jawa gununge ana segara kantena gede obahe kula kula ora kena jamban wayah nana jama kantena tani semrono reto kecono dadi titiane asoyan rana dadi katon sukunar pokoknya semakin ora kabeh bisa nyejati ing sisih kidul tanah Jawa gununge ana sejarah kantena gede omahe kula ora kan kata sampan wayah nana jama kantena pani semrono reto kecono dadi titiane asoyan rana dadi katon sukunar pokoknya semakin ora kabeh bisa nyajake para bidol ratu ing katon segara kidul rara kidul kan semenang ing kraton segara kidul
Bye.